reformasine lawan demokrasine pamriye jujur adil lan pemerintahanne ayo eling mring pangeran bondo iku titipan nyawa iku gaduhan pungkasane yen mati nyemplung kuburan Allahu Akbar mongko pepeling adan ing masjid swara ngumandang iku minangka bukane nyibadakan satu umat Islam salate wajib luwih becik jamaah sunahe kantun para madon nindak nopo kinantenan sabar sareh sarta eling Allah paring hidayah niki wau tembang dandang kula pepeling damelan kula dipun lajengaken inggih menika lagu pepelingipun yasanipun Kang Mas Haji Anom Surata gandeng rasane padha maksude ya padha dadekke siji dienggo paitan golek sandang pangan enggak Mas pepelinge Mas apa Kang Garwa tembang iki mau kepenak terus
kepenake nggo napa tekse tembang sing nuansane islami runtut karo sasine oh iya sasi mulut aja ngira patet karo maulud nabi terus sisan gawe iya ora apa-apa mulane kuwi iya wah jan Kang Gareng apa iki ora kanyono-nyono awake dhewe kadhawuhan kelawan KPC Pen apa kuwi terus KPC Pen iki apa kuwi Komite Penanganan COVID-19 dan Pemulihan Ekonomi Nasional ngono iki bebarengan kawan Kemenkominfo Kementerian Komunikasi dan Informatika terus aku kelingan awake dhewe ora ya bolak-balik ta terus karo Kominfo iya biyen kae awake dhewe nek gur ping 15 wis eneng lho pagelaran karo Kominfo biyen ya ning iki beda kok oh beda nek jaman demben kae isine utawa wigatine kuwi perkara nggon kabar utawa mensos sing hoak utawa hoax sebab rikala semono ora akeh sing apa kuwi do nulis ning status kuwi sok-sok ngrugekke wong sok gawe kapitunaning wong gawe padu gawe tatu lah rikala semono denengake undang-undange sapa sing nyebar wak mau bakal entuk pidana kuwi jaman demben oh iya ya Kominfo jaman demben iki beda Kang Gareng iki pertunjukan virtual kesenian tradisional wayang kulit kanthi live streaming oh ngono terus ya live streaming pokoknya di rumah saja nang omah ya terus wah kok biyen wayangan ngene iki terus no penak ya dapurmu lho dah iya no ora usah usung-usung malah iki aku mikir apa trukku karo bisku tak dol lah kepiye dituku larang-larang anyar-anyar jebut aku ki pesen bis ngoyo-oyo dadine sasi Maret wis tangga tuwa April pandemi ora payu bosok iki cah aku arep tanggo pisan nyang Lampung batal to terus dulu tenan mbok batake iki wingi-wingi ngono apa piye wis mangkat lho wis metekan Cikampek kok Bali jan asu tenan kok men nek mau tak uneni ya aja gawe-gaweke seniman ya ta terus ning nrimo Gong nrimo wis to anggere awake dhewe iki nrimo Gusti Allah ora sare wis sare apa kowe lho ya lak tenan to bocah kok senengane werna-werna nah iki ngene nah tujuane Kang Gareng piye terus tujuane virtual bengi wayangan iki ngene tujuan untuk membangun pemahaman kepercayaan dan partisipasi publik untuk bersama-sama mewujudkan kesehatan pulih ekonomi bangkit jadi kesehatan iso pulih ya ekonomi bangkit kita kesih ekonomi itu tukul meneh ya diterus nah iki bergerak bersama mewujudkan kesehatan pulih ekonomi bangkit awake dhewe iki lak ya eling tekan Gareng 7 bulan sudah
kita ini bersama-sama menghadapi pandemi ini ya toh wabah iki lho les pitung sasi meh arep 8 sasi lho iki iya mulane kuwi nah ngene kagaren wabah ini jangan diremehkan aja disepelekke lho lara iki pandemi ya corona iki aja disepelekke ya gawat tenan ngono ya iya kagaren ya toh sebabnya tambahane urung teko oh ngono ya mula ning awake dhewe iki aja wedi jangan takut jangan panik nah jadi kowe ngerti ayo nek ora panik iki piye ta Truk ngopo lah angger nonton TV kan ya ada tulisannya jangan panik ngono to heeh dan nek nonton gambare terus digaweke ruangan pirang-pirang eneng tulisan yang sakit sekian yang mati sekian kan nang ati ya deg-degan to kuwi nah eneng kene iki le deg-degan awake dhewe ayo diusadani awake dhewe kudu tatek tetek tanggon tegese ayo dihadapi yo kanthi jujur hatine ngono oh ngono iya nah awake dhewe aja pesimis tegese aja kuwatir ya awake dhewe yo kuwi mau kudu tatek tetek tanggon nah terus tekad kita tekad baja awake dhewe iki nuwun sewu wong Indonesia iki TKT gede TKT baja kok ngono kagaring kira mau ngadepi lelara biyen ki ngadepi bahaya apa zaman karo londo biyen kene dijajah londo londo ki gamane komplit ya to nang mriyem kaya bedhe saiki wong Indonesia gamane apa geranggang kowe ngerti geranggang apa kuwi pring dilincipi kuwi lho pring dilincipi kuwi tur milih pring sing ireng pring wulung gedene sak lengen kae terus pucuke dilincipi mengos ngono kae terus ditaleni nganggo pita abang putih mertandake sing pringe ireng kuwi mau nglanggengke Republik Indonesia biyen karo merah putih saya berani hati saya suci untuk membela kebenaran holobes kuntul baris bersatu kagaring Allahu Akbar pungkasane piye ya nyatane londor ayo do wedi to oh ngono ya iya kuwi lho tekad baca mula tekad kaya mbiyen kaya yo dibangun eling-eling awake dhewe aja wedi karo corona aja wedi karo covid kowe wedi karo Gusti Allah ya ta kowe wedi karo Gusti Allah wis to Gusti Allah paring pacoban karo umat iki nek diparingi lara mesti ana tambane nek pancen urung tekan pestine mula aja disepelekke apa kuwi bab perkara syarat sarana saka pamarentah protokol kesehatan ayo dijogo bareng-bareng ngono kaya to masker cuci tangan jaga jarak aku mayang yo nganggo masker jadi yo repot iki ya rada tak plot-ploke ngono tak tutupi suaraku greng-greng iki ora cetha mula ya tak buka sih ora apa-apa mulane kuwi ya mengingat kepentingan to Truk heeh mulane kuwi aku ya mesti tak plot-ploke hah ya mesti yo aku diplot-ploke to kok diplot-ploke ngapa lho nek penting tak suwi rono-rono ora senengane pleset-plesetke mula awake dhewe ayo iki mangsa sulit iki kagaring saat ini kita marilah kita bangkit ya waktu-waktu ngene iki kanggo ngetes ya kuwi awake dhewe aja gumunan aja kagetan
aku bola-bali ra omong to ngene iki. Aja gumunan, aja kagetan. Roh lara kono gumun, kaget, engko piye? Malah mudyar kanggo ngono. Mula atine kudu jenggelek, tekate kudu dibangun bareng-bareng. Yen perlu kanca-kanca dikandani, ayo co, bareng-bareng ditandangi. Disemangati awake dhewe. Aja nganti kendul, aja nganti awake dhewe nglokro. Oh, ngono. Pesimis ra nglokro, kudu optimis. Alah, mbok ora usah ngomong mis-misan ngono kuwi lah. Supaya aku gen mudeng ngono lho. Aku ki wis tuwek ngono. Aja mbok kae tembung sing ngono kuwi. Lah pitena tulisane ngono kok aku muni piye? Oh iya. Ya. Saiki cek kok ditutukake meneh ning iki disambung kanggo apa kuwi? Lelagon cek. Oh, lelagon. Heeh. Sadurunge lelagon gandeng iki sindenku saka Banyumas teko kon beksa sik. Oh, jogetan sik. Heeh, iki Mbak Sartini. Nyun pangapunten menika kula kunjukaken dumateng tamu agung kula. Iki menika nanpun Bapak Bambang Sigit Nugroho, Kepala Biro Keuangan Kementerian Kominfo. Oh ya rawuh. Sekalian kalian Bapak Saifuddin, Sekretaris Dewan Pers. Wah. Ya, kepareng rawuh. Ya, kagaren. Wah, matur nuwun Bapak. Pareng rawuh wonten sudung kula nyun pangapunten kula menika dalang griya kula wonten dusun. Namung ngajengaken sawah, ngajengaken sabin. Malah ada di duit iso awet. Ate awet ora tau lunga. Nang omah ya mung nyawang tanduran malah ayem terus. Lah iya. Coba saiki nun sewu Mbak Sartini beksa sik Mbak. Diparake Srendra Menyura karo ngaturake wilujeng dalu abahi kirun. Ya rawuh. Rawuh? Heeh. Aku demben ya supan abahi kirun wayangan. Oh wayangan? Heeh. Dalange Bapak Nata Carita. Nata Carita wis sedo kok. Hah? Nata Carita ngendi? Nata Klenteng. Oh, ala mbok kandha Joko Deling ngono ra wis. Lah iya, ning ae seneng aku. Joko wayangane ya wis apik. Lah iya, jan persis kaya aku sing wis cilik ya apa aku. Ngono ya. Ya. Saiki wis moncer wayangane wis apik. Apa sak polahku ditiru. Laku kuwi ditiru ra wis, Pak. Aku nganggo pipa gading ya, yasa pipa gading. Ora ketang cilik kae. Ini yo gading kae. Aku nganggo gelang ya nganggo gelang. Wah jan. Kepiye? Aku yasa pothak gamelan ya dhewe tuku gamelan, tuku wayang. Wah, jan gamelan apik, wayange apik. Lah saiki didol. Wah, piye to kok? Lah ya wong kahanan kaya ngene kok ya ora maido, Gong. Ya wis ora apa-apa, sok ben nek kahanane apik tuku meneh. Oh iya. Nggih. Menika kula caosi rumiyin beksan Banyumasan Mbak Sartini. Ya Mbak, beksa sik. Ya Mas. Monggo.
tepuk tangan kanggo Mbak Sartini. Wah matur nuwun. Wah aku keplok kaya oke-oke sing nonton. Kuwi nonton wong 7 ya. Lho pancen awake dhewe iki protokol kesehatan kudu dijaga tenan gong, tenan kuwi harus apapun yang terjadi nek kowe kepengin sehat ngono ya iya. Mulane ayo awake dhewe ning jaga iki nganggo tekad baja kuwi mau ya ta. Nah ana jroning masa sulit iki kanggo nindakake perubahan besar. Nah, ya ta, perubahan besar untuk diri kita sendiri dan untuk negeri ngono lho. Ora mung kanggo awake dhewe kang garek ning kanggo wong sak negara utamane Indonesia iki ngono ya iya. Wah ya ayo ditegake perkara disiplin nganggo masker, cuci tangan, wis tak cawisi banyu akeh banget dan jaga jarak. Kita siap diimunisasi saat vaksin COVID-19 kuwi teko. Nah, iki pemerintah wis nyamektakake, wis nyiapake vaksin. Vaksin ki apa? Ya obate corona atau COVID kuwi mau. Najan iki urung teko, mulane sampe nek wis teko awake dhewe kudu siap diimunisasi, ngono. Oh, ngono iya. Aja nampe aja wegah. Mula sampun rapete karo nyepelekke kuwi mau. Ora kena ngono rek. Iya ya, iya. Ngono. Mula dina iki prioritas saka KPCPEN adalah Indonesia sehat, Indonesia bekerja, Indonesia tumbuh. Nah. Oh ya. Lah saka kuwi program-program prioritas sing didorong karo PEN mau pemulihan ekonomi nasional mau kaya to banpres, bantuan presiden usaha mikro, bantuan subsidi utawa upah, program padat karya. Wah wiraksuk saka presiden iya Kang Gareng. Wah hebat mulane saka kuwi ya kuwi awake dhewe ya kudu tenan-tenan temandang gawe apa to jane mung gotong royong paitane mung gotong royong rukun persatuan dan kesatuan kuwi wae wis ngono iya. Ana meneh ya kuwi kredit lunak super mikro dengan bunga 0%. Kaya to yang kena PHK, yang punya usaha bisa terus berusaha. Pinjam maksimal 10 juta, daftar di Dinas Koperasi dan UKM. Wah. Jadi yo gampang ya terus iya. Mula kanthi niatmu sing tulus mau Kang Gareng. Anggere kowe niatmu tulus, betul-betul awake dhewe nindakake le ngantepi le apa kuwi awake dhewe le ngadoni perkara Covid iki mau ora mung setengah-setengah lahir batin. Apapun yang terjadi kita hadapi dengan tegar. Wah ya kejaba kuwi Kang Gareng dengan izin Allah Subhanahu wa Ta'ala NKRI ini akan melewati badai Covid-19. Badai pasti berlalu karena kita memiliki modal kuat yaitu persatuan mau gotong royong mau iya. Dari Sabang sampai Merauke sebagai bangsa yang kuat sejak dahulu kala tahan banting dan memiliki semangat gotong royong. Wah, hebat ya terus kandhani kok ya mung kalau mangsane Kang Gareng awake dhewe iki sok-sok ya nyepelekke kuwi lho. Aja Mas, kabeh mawon nggo saniki wong sak Indonesia. Ingkang mirengaken mriksani streaming dalu menika nggo kula dereke sareng-sareng. Awake dhewe aja wedi, wis. Aja nganti tido-tido. Kejaba mumpun diparingi napa nggih saking pamarintah didhawuhi nganggo masker, harus cuci tangan, jaga jarak. Ning nggih niku nggih dereng cukup.
mangkanteni nggih niku percaya diri niku wau kudu percaya tenan kaya tembung cara kuno manunggaling kawula Gusti antarane sing mimpin karo sing dipimpin menjadi satu. Yo, satu tujuan apa? Merangi Covid. Wah, ngono ya iya. Kudu diperangi tenan. Wah, iya. Hebat gitu. Iya, Kang Gareng. Mula Kang Gareng, ora usah semangat, aja kuwatir. Iki nun sewu saka KPC pen iki le wayangan iki bakal ping pira ping 36 per bulan 34 per bulane ping 34 heeh nek diitung-itung kok setahun iki ping 306 apa 304 ngono ku setahun dadi wiwit saka Oktober iki nganti Oktober 21 mbok menawa lho nek ora kleru lho bakal dienengake wayangan terus ora wayangan terus ya kesenian yang lain ketoprak ya ludruk ya mungkin tari-tarian ya lenong kominfo kuwi mau le mikirake karo rakyate terutama karo para seniman mula dalang nom-nom wis aja semelang aja kuwatir wis tak usulke mumpung iki bagian keuangan Pak Sigit ya rawuh. Niki dalang nem-neman kathah, Bapak. Mboten sah kula mboten wayang mboten napa-napa. Monggo genti sing nom-nom. Mumpun siap sedayanipun. Oh nyatanipun pentasipun wayang virtual nggih tasih kathah. Monggo mangke pun tata kemawon. Sinten ingkang dadipun dawuhi. Supaya ora nuwuhke kemeren ya terus iya, Gong. Nek kaya awake dhewe iki lak ya nuwun sewu. Le mayang rak ya wis suwe nang panggung iki. Lah iya. Wiwit taun 95 sayane wis pikiran. Wis. Awake dhewe le sapa nang ngarep debok rak wis 55 tahun. Heeh. Ora bosen iki dilajat apa? Aku ku jane ya bosen truk ngene iki. Jane nek aku ora ngene iki arep badok apa? Oh iya. Lah iya nek ora mayang arep mangan apa wis? Bisa apa awake dhewe? Heeh. Mulane ya diuri-uri mula mburiku tak siapke dalang nom-noman. Iki anak-anakku saka SMK 8, yen SMKI jurusan pedalangan ning kene kabeh. Kut tanggal 2, 3, 4 ujian ya ning kene. Wah, ngono ya. Heeh. Kuwi ulangan di luar sekolahan, kuwi dingengerke ning kene sesasi pindho seminggu. Ya. Aku ya lahir batin nek ngajari bocah-bocah kuwi. Coba kuwi generasi penerusku. Iya. Engko nek ora ngono, wis wayange mudian tenan terus. Tenan. Tak rewangi berjuang lho. Tahun 2003 wayang untuk pengakuan dunia. Wayang adalah karya agung budaya dunia. Sing budaya ya aku. Ku ya maune piye ya? Mangga Bu mantan bupati. Pakde. Mangga Bu Nur. Nggih. Mugi-mugi ingkang wonten mrikanipun midhangetaken panjenengan Bu Nur. Nggih, mugi-mugi husnul khotimah. Amin. Nggih. Kula setiap salat nggih kirim Al-Fatihah kagem beliaunya. Ya. Bawane ki nanti. Nggih. Manah yen ke taman buyung. Manah yen ke taman buyung. Susah
tahun 78. Oh ngono, heeh. Jaman aku pacaran karo Suwargi ibuke Danang kuwi lho. Oh ngono ya. Teku ngenteni ning palur kae ning sane palang sepur ngantek. Sekesuk bende sesore jepluk. Balik sesore bende sekesuk jepluk. Oh iya ya. Kuwi padha karo atruk ya pek ngono kae to kuwi. Lambemu ki oh ya edan. Terus senadyan hamung sedelo anu nambahi samseming tentang apa terus kinanti kasmaran. Oh iya, terus langgame ngenteni anakku ya nduk Mbak Uul aku ngenteni tekamu kaya ngenteni mudune Gom nemas nenoi nah none aja dipedhot ya Duk. Nah kledang kaya teko matan ya terus iya Kang Gareng. Wah ya yang ngene Kang Gareng anggere gawe lagu ki sing gawe lagu ki nyandang mesti ya apik ngono ya iya lelagon ya ta ki dawuhe guruku Suwargi Pak Narto Sabdo ngendikane anggere gawe lagu ki sing gawe lagu ki atine nyandang nah ki ya apik ngono iya contone tembangnya Pak Narto kelinci ucul Pak Narto ya kelangan katresnan sindene ucul hito ya selendang biru kayak ya eneng apa kuwi sinden selendangnya keri terus ndadrak kon tuku nyang toko rentuke biru rupane
ora padha karo kancane dadi selendang biru. Wah iya ya. Nek ngono Swargi Pae Semarang ki ninggali lagu sepirang-pirang iya. Coba tingkas iki karek anu. Mbak Eka. Nur Santi. Ya Mbak, nang arep ngaturke apa? Aku ya ora arep apa kuwi njaluk iki katur karo panjenengan Pak Bambang Sigit Nugroho, Kepala Biro Keuangan Kementerian Kominfo karo nanipun Bapak Saifuddin Sekretaris Dewan Pers. Ya. Ayo, Mbak, aturana tembang sing kira-kira kepenak. Ha, monggo. Tak nyobi langgame kula nggih Pak De. Ya, karepmu. Heeh. Tresna wangenan. Tresna wangenan. Tresna kok diwangeni. Lah Ora padha karo tresna kok diwatesi ngono ta? nggih. Ha iya. Tresna jarak jauh. Hah? Cinta jarak jauh. Virtual. Oh iya. Cinta virtual. Ana bojo virtual apa kelakon ra ndek anak no. Lambemu ki lho. Teko mendindi ora. Ya, ana bawane ora anu. Enten. Bawane apa? Gula. Endang gula. Iki jero apa pelok? Pelok 6. Pelok 6. Nggih. Ya. Menika paguyuban wani tombok. Paguyuban wanita mbok. Nggih, wanita mbok niku terdiri dari wanita sing wis dadi mbok-mbok. Iya. Dadi wong wedok-wedok niku kanca-kanca sinden sing do kulino teng omah niku kula klumpuk-klumpukne sedaya ajak tabuhan, Pak. Ya. Kersane ngurip-urip kabudayan Jawi. Betul. Manut dawuh panjenengan. Heeh. Wis aja do lali karo budayane wis. Nggih. Ya, aku ya melu seneng ya. Nggih. Aku ra nyoba dapuk dadi penasehat. Nggih lho, Pak. Iya, ya, ora apa-apa. Yo. Tembangno ya, Mbak. Tresna jarak jauh. Embane sang Kamajaya Kamajaya ratih ngene ya apik kan. Iki meneng kaya jaro tak pateni kok. Kuwi kok ngewohi-wohi kok nyambut gawe. usul diri ludruke ya akeh sing nom-nom lho. Kaku sagunging para kenya apa kuwi sagunging para prawan kenya iki prawan oh iya heeh hamong padu kaya tine jadine nggih namung panjenengan menika sinimpen sampeyan niku sing kesmimpen lebet manah kula
pindha mimilan mintuna itu kuwi itu ngawur nadyan tebih papanira adoh nggone mana Jakarta kok ya adoh yae tan suwala kawula netepi janji imbang ana dasare suaramu apik sugih ya cengkok kaya Mbah Uul iki suarane ya apik sugih cengkok wah ayo yo terus ke Mbak nadyan tapi Mokila